Jaremu apa? Aku sainem gengge ora payu. Aku jarene gengge ora payu bacot. Heh. Tak kasih tahu kamu. Khusus kamu ya. Tak kasih tahu. Lah ya jelas ora payu. Lho wong aku ora gengge kok. Ya lek aku gengge laris. Laris cuk, laris. Dangkrengamu. Aku iki mambengi nyocoti ya to wong lanang sing ngesir ya to. Wong seneng karo wonge wedok ora seneng kok meksa. Dalile apa? Awak sehat. Lek wis awak sehat, iku engko iso golek dhuwit, iso ngene. Lah wong masalahe wong lanang iki sehat, panggah ora gablek dhuwit. Bayangno, bodo pirang-pirangane puluh tahun ya to. Duwe anak ora sambangi, anake bayi lho ngasih gedhi mlethek gedhi. Ngasih arep mantu ki lho ora duwe. Jangker bodo ki lho mek mancing iwake. Sedih bodo rasa mudik, sedih bodo rasa mudik. Lah terus bendino kerja ki lho duwite mok nggih apa? Nggih nyenuk ta. Ngono lho cuk, su blok. Nah, ora ngerti.